الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عن الإمام المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه وكتابه من أجل رب العالمين، اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان لن أن أصقه أبو سليمان الداراني، أبو سليمان الداراني رحمه الله. Iku yakulu mendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani. Balahona tumeka ing ingsun. Apa annahu sedune kelakuan. Iku masalah ora mili. Apa kotrotun sak tetes. Min ainin saking mripat. Koblar rawahi sakdurungi budal ilal jum'ati maring jum'atan ila awha kejabu paring wahyu sopa Allah Ta'ala Allah Ta'ala ila katibisi mari maring malaikat kang nyateti arah kilo an atwi enyen tong lempit siro Sohi pata abdi ing buku catetan nama likaulo ingsun pulang yang nyatane pulang wala taktub lan ojo nulis siro ngalehi ing atase abdi khotiatan ing keluputan ila misliha maring sepadane khotiah minal jum'at yawet saking jum'ah al-ukhra kang meneh. Jadi kok enek banyu tetes kok mripat ngoten. Sak durunge budal Jumatan. Niki Allah paring wahyu supaya malaikat sing ngateki ngamal. Niki supaya kitabe catetan ngamal dilempit gak usah ditulis eleke. Ngampek tekan Jumat ingkang badhe dateng. Wa kanalan ana sapa Mansur Ibnu Zajanin. Mansur ibnu Zaidan rahimahullah iku yusalli salat sapa Mansur waya bekilan nangis sapa Mansur wayu khillulan ngudari sapa Mansur mimama tahu ing sergane am Mansur kurotan-kurotan kelawan sekedik-sekedik yang sahu kalih ngusak sapa Mansur biya kelawan imamah dumu ahu ing eluwe Mansur. Dadi Mansur niku lek wayah salat nangis karo nangis imam serbane kudu dicepot titik-titik dinge ngusapi luwe hatta tap tanah sehingga teles apa imamah tahu sampe serbane niku teles sumayang suruhan mengkonoling gelar sopo Mansur ing imata ngimamatahu wisamsi ing dalam panasan terus barengan serbani niku dipepe mergo teles dingge ngusapi luh waqot kanalan teman-teman ana sopo Ka'bul Ahbar radhiyallahu anhu iku yaqulu ngendika sopo Ka'bul Ahbar walladzi demidat nafsi utahe nyawa ingsun iku biyadi ana kekuasaane alladzi la'an abki yakti utawi oleh ingsun nangis min khasyatillahi ta'ala saking arai wedi ing Allah ta'ala hatta tasila sehingga mili apa dumu iluh ingsun ngalawat singatasi wajah ingsun iku ahabuluih demenake ilaya maring ingsun min an atas sedekot ini mangyento sedekah sepa ingsun bijabalin ngelawan sak gunung min dahabin saking emas. Daripada sedekah emas sak gunung niku cek luwih seneng nangis. Pakot kanalan teman-teman ana sapa Ka'bul Ahbar
radhiyallahu anhu iku yaqulu ngendika sapa Ka'bul Ahbar man marra liwat sapa Yahya ibnu Zakaria alaihi wassalatu wassalam biwaladin tetemu kelawan anak wahuwa utawi Yahya iku mukibun wong kang wahuwa utawi waladin iku mukibun wong kang jungkel ala kubrin ing atase kuburan yabki kalih nangis sapa waladin nek bocah cilik nangis jungkel ning kuburan pakola mongko ngendika sapa Yahya lahum maring waladin maute apa iku alladzi perkara yubki kang nangisake apa alladzi ing sira ya waladi anak ingsun inggih anakku apa sing mbok tangisi ning kuburan iki pakola mongko ngendika sapa waladi ah baroni ah birni ngabarno sira ah baroni ngabarake ingsun sapa jebro ing malaikat Jibril alaihi salatu wassalam anna bainal jannati setune iku antaraning swarga wan nari lan neraka mapa wisun ana pira-pira ora-ora layut piu kang ora bisa nyirep haroha ing panase mapa wisun apa ilat dumuu angin loh dadi sing tinggi mateni panas geni neraka niku loh nangis niku pakola mongko ngendika sapa Yahya lahum maring waladin malaika netepono sira bil bukae kelawan nangis ya wis nek ngono nangis terus ya bunaya inggir anak lanang ingsun suma akabba mongko nuli jungkelake sapa Yahya ngalal kubri ngatasi kuburan yabki khalih nangis sapa Yahya ma'ahu sartane waladun akhirnya Yahya yo melok nangis bocah cilik niku yo nangis hatta balasinggo nelesi apa hatta balasinggo nelesi sapa waladun lan Yahya al saro ing lebu intahu sutuk apa qaulul Ka'ab wa kana lan ana sapa Sufyan As-Sauri rahimahullah iku yaqulu ngendika sapa Sufyan Allahumma dukuski Allah urusukni mungkin ngeresikani Tuhan ingkulu aynaini ing meripat luru hato lataini kang ngesok akil loh karuni tabkiyani kang nangis karuni min khusyatika saking arayuti ing Tuhan kobla antakuna sadurungi yang ta'ono adumu uluh iku daman dadi getih wal adu rasulan ono opo untu bam iku jamron dadi wawah wakanalan ono sopo dunun al misri rahimahullah iku yakulu ngendika sopo dunun wakob tu mandek sopo ingsun marotan ing dalam si jidino ala abidin ingatasi wong kang ibadah dijabalin ing dalam gunung wawah ale utawi abid iku ya pergi nangis sopo abid pakul tumungko ngucap sopo ingsun lahum maring abid ngalama ingatasi apa tabki nangisiro zaman kok nangis nang pucuk gunung harus sholat ene apa pakola mongko ngendika sapa abid lastu ora ana sapa ingsun iku abki nangis sapa ingsun ngalapawati sayen ingatasi keputan suwiji-wiji aku nangisi ora mergo keputan suwiji-wiji wa innama hiya aimisini utawi buka angin mesini nangis iku ro'atun krono kaget wedi ya jiduha kang nemu ing ro'atun sopal kho'ibuna wong kang podo wedi-wedi kabeh wikulubihi min dalam atini kho'ibun min haibatillahi ta'ala saking arai wedi ing Allah ta'ala layum kinuhum orang mungkin ing kho'ibun apa atala kudu ngelapatake atau ngucapake biar kelawan khauf utawa pihak kelawan rawah wa kanalan ono sapa Ibrahim Al-Khawas rahimahullah iku yuksiru ngekehake sapa Ibrahim minal bukai saking nangis au akhara utawa au
akhara utawa ngakhirake sapa Ibrahim umrohu ing umuri Ibrahim wayang kulo lan ngucap sapa Ibrahim ya Rabbi duh pangeran kulo kot kabir kot kabar tu teman-teman wis tuwa sapa ingsun wakot doa palan teman-teman napes apa jismi jisim ingsun wakolat lan setitik apa ibadah ting ibadah ingsun faktik ni mugi merdeka ake Tuhan ing ingsun pipat nika kelawan pandul Tuhan minan nari saking neraka fa ini mongko setune ingsun ikula akdiru rakuwasa sapa ingsun am khusu kalih manggon sapa ingsun pihak ing dalem nar lah dotan ing dalem mongso sedelok wakot kanalan teman-teman ono sapa nafik imam nafik rahimahullah iku yakulung indiko sapa nafik kana ono iku biwajih amiril mukminina ing dalem wajahe amiril mukminin Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu apa khotonun garisan loro aswadani kang ireng karone min majrud dumu saking gun miline loh dadi Umar iki mripate nek galerane loro mergo nggih mlaku loh niku wala maromadat lan semangsane belek napa aina sabit mripat loro ni sabit al-Bannani rahimahullah wa ando opalan apes apa basoro peningale sabit kala ngendika lahu maring sabit sapa hakimu dokter intarok tala meninggal siro al-buka'a ing nangis wa sujud lan sujud am kanani mongko kongang ing ingsun apa mudawatu kan nambani ing siro pakola mongko ngendika sapa sabit wa maute opo iku hayati urip ingsun bidunya ing dalam dunya bihori hada ini kelan tanpa ikilah meripat loro adhab idhab budalo siro pala hajata mongko ora ana butuh ikuli kedua ingsun bimudawatika kelawan oleh nambani siro usaku ora butuh awakmu ngaliok dokter bi awakmu wakot kanalan teman-teman ono sopa dohak ibnu muzahib rahimahullah iku ya beki nangis sopa dohak kula laylatin ing dalam saben-saben bengi indal hurufi awet nalikane surup hatta tabtala sehingga teles apa lihiyadu jenggote dohak wayang ululan ngendika sapa dohak ini stune ingsun iku akhoku diwedi sapa ingsun ayakuna ing yen to ono iku kot sauda teman-teman munggah min amali saking ngamal ingsun bihandal yaumi ing dalem iki dino apa ma barang yuskitu kang mendoake apa marobi ing pangeran ingsun wakanalan ono sapa makhul ad-dimiski rahimahullah iku yakulu ngendika sapa makhul ida ra'aitum nalikani weruh sira kabeh ahadan ing wong swiji yabki kalih nangis sapa ahadan pandonu mongko nyono sira kabeh pikiran ahadan khairan ingkang bagus fa ini mongko sekune ingsun iku nandur tuningali sapa ingsun maratan ing dalam siji ambalan ila rajulin maring wong lanang yabki kalih nangis sapa rajulin padonan tumangka nyono sapa ingsun pikiran rajul ana setune rajul iku murain wong kang riak wa ukiptu mongko den tatrapi sapa ingsun bihirmani kelawan oleh kaling-kalingan ingsun albuka'a ing nangis sanakan ing dalam setahun mergo suudon karo wong akhirnya aku gak iso nangis setahun wa kanalan ana sapa Yazid ibnu Maisarah rahimahullah iku yakulu ngendika sapa Yazid albuka utahe nangis iku yakunu ana apa buka iku min khabsati asya'an saking lima pira-pira perkara nangis iki enek limang perkara minal parohi siji saking arai bunga bunga ya iso nangis oleh duit ana uang kaget 15 juta langsung nangis padahal nangisnya nangis seneng wal husni lan susah nangisnya krono susah mergo apa jenenge lara kopi wal wajah ilan krono lara lara akhirnya nangis wal wajah ilan kaget kaget ya iso nangis waria ilan riak wasati suha utawi nomor 6 khamsah ikwal buka nangis min khosyatillahi ta'ala saking arai wedi maring Allah ta'ala wate buka iku yakti bakal teko apa buka sohibahu ing wong kang duweni buka berdatan haling ngeget walaya kunulan ora ana apa buka iku bitafauli kelawan den perdi-perdi wadha utai ki buka waladhi iku buka tutupi ukang bisa nyirep apa buka atau tutupi ukang bisa nyirep apa adam atau loh
minggu saking buka im amsalal jibali ing pira-pira padane gunung minan nari saking neraka. Sing iso mateni geni neraka niku nangis sing krana wedi karo Gusti Allah. Wedi lek disiksa, wedi lek digodha, wedi lek dicemplungne neraka ning donya niki pun nangis misek-misek. Niku sing iso mateni geni neraka. Endahu sutuk wa kana lan ana sapa Ka'bul Ahbar radhiyallahu anhu iku ya kulo ngendika sapa Ka'bul Ahbar. Annal abda situni kawula iku laya beki yektine nangis sapa abda. Hatta yursila sehingga ngutus sapa Allah Gusti Allah lahu maring abda azza wa jalla malakan ing malaikat. Payam sahu mongko ngusap sapa malakan ainahi ing mripat lorone abda. Bijana hai kelan suwiwi lorone malaikat malakan. Wakina idenan nalikane iki yamsahu yamsahu ainahi ya beki nangis sapa abdu kawula min khosyatillahi ta'ala saking arahe wedi maring Allah ta'ala wa min akhlakihim lan iku setengah saking akhlake ulama salaf radhiyallahu ta'ala anhum kasratul istighfar utawi akeh istighfar wis ulama kuno kuwi istighfare gak leren wa khauful maqti lan wedi den bendoni kama qara'u kaya uli maca sapa ulama salaf Al-Qur'an ing Al-Qur'an ana maca Qur'an iku istighfar disuhutihim krana oleh ningali ulama salaf ngadama amalihim ing ora anane oleh ngamalake ulama salaf bi kelawan Al-Qur'an wa kanalan ana sapa Abdullah ibnul Mubarak rahimahullah iku yaqulu ngendika sapa Abdullah kan min hamilin pirang-pirang wong kang apal lil Qur'ani maring Qur'an wal Qur'anu kali utawi Qur'an iku yal'anuhu ngelaknati apa Qur'an ing hamil pirang-pirang wong apal Qur'an tapi Qur'an malah ngelaknati karo wong sing apal Qur'an min jauhihi saking jerune hamilil Qur'an wa idza asalan nalikane maksiat sapa hamilul qur'ani wong kang ngapal qur'an robahu ing pangerane hamilul qur'an wong ngapal qur'an duraka karo Gusti Allah najahu mongko undang-undang ing hamilul qur'an opal qur'anu alquran min jawabihi saking jerone hamilul qur'an wallahi demi Allah mali hadza ora ana iku keduwe iki hamilul Qur'an kumil tuden gawa sapa ingsun ala tastahiyo poto ora isin sira min rabbika saking pangeran sira kowe gak isin karo pangeranmu sing mbok gawa iki lho aku Qur'an la kok kowe duraka waqot kanalan teman-teman ana sapa Yusuf ibnu Asbad rahimahullah iku kulama khotama kapan-kapan ngatami sapa Yusuf Al-Qur'an ing Al-Qur'an yastaghfiru mongko istighfar sapa Yusuf Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala sapa imiatin marotin kelawan ping 700 ambalan Yusuf bin Asbad niku apan khatam Qur'an istighfare ping 700 sumaya kulo mongko nuli ngendika sapa Yusuf Allahumma dukus Allah lantumak kitni sampun bendoni tuan ing kula bimakelan barang korok tukang maca sapa ingsun ing mak min hoiri amalin saking tanpa ngamalake sapa ina kelawan ping 70 apane marotan ambalane Gusti kula panjenengan bendoni dateng perkara sing kula waca tapi kula mboten saged ngamalaken waqot kana lan teman-teman ana sapa Malik ibnu Dinar rahimahullah iku yaqulu ngendika sapa Malik ya ahlal Qur'ani hi ahli Qur'an madza ing apa zaro'a nandur opal Qur'anu Al-Qur'an fi kulubikum ing dalam ati ira kabeh Qur'an iki nandur nang gene atimu fa innal Qur'ana kronosni Al-Qur'an iku rabiul qalbi mangsa labuhi ati kama annal huisa kaya setuhune udan iku rabiul ardi mangsa labuhi bumi
Wa kana la ono sapa Abdul Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu iku yaqulu ngendika sapa Abdul yang bahi sayuk joli hamilil Qur'ani kedua wong kang apal Qur'an apa ayak ripa yang to weruh yang to ngerti yang to ngawerui sapa hamilul Qur'an bilailihi ing dalem bengini hamilil Qur'an idin nasu krono utawi menungso iku namu podo turu sapa nas wa binahari hilan ing dalem awani hamilil Qur'an ae poso sing apik wong apal Qur'an bengi tahajud lek awan poso ngono idin nasukrono te menungso iku aktor padha mokel sapa nas wa bi husnihi kelawan susai hamilul Qur'an idin nasukrono te menungso iku ndokaku padha guyu sapa nas wa bi som tihilan kelawan menenge hamil Qur'an idin nasukrono te menungso iku laho padha nganggur padha lelahan sapa nas wa bi khusyu'an kelawan antenge hamilil Qur'an wong ngapal Qur'an kudu anteng kudu tenang ini nasukrono te menungso iku yahtaluna padha gumedhe sapa nas yakni ngarepake sapa ingsun bisiyabihi ing dalem dodote hamilil Qur'an wa masyihi lan mlakune hamilil Qur'an waqt kana lan teman-teman ono sapa Sufyan As-Sauri rahimahullah iku yaqulu ngendika sapa Sufyan As-Sauri layam bahi ora sayuk joli hamilil ilmi ketuwe wong kang nggawa ilmu wal Qur'ani lan wong kang nggawa Qur'an apa ayakuna yen to ana sapa hamil iku jawabian wong kang wangkot wong ngalim duwe ilmu apal Qur'an ora oleh wangkot wangkot atos atine wala mumarian lan ora wong kang tukang madoni apal Qur'an tukaran iki ora pantes apal Qur'an gendut karo wong ya ora pantes blas wala rabi'an lan ora banterake sawetahu ing suarane hamilil Qur'an apal Qur'an bengok ning prapatan ya ora pantes bil hadis kelan omongane ngomong pian karo meledak-meledak kuwi ora pantes wal ilmi lan ngilmune wala ghariban wala rahibanan ora wong kang demen bidunya ing dalem dunya li anna kulla kalimatin krono setuhune saben-saben kalimah mimma saking banang huwa kang utai hamilul Qur'an iku hamiluhu apal sapa hamil ing malu apal saben-saben kalimah Qur'an kok ra iso gawa kok onekne ning dalan karo bengak-bengok ora pantes takulu ngucap apa kalimah lahu maring hamilul Qur'an ishad zuhuto siro bidunya ing dalam dunya wakot samik tulan teman-teman kerungu sopo ingsun sayyidi Ali Al-Khawas ing gusti ingsun alian nyatani Ali Al-Khawas rahimahullah yakulu ngendika sopo Ali manutai sopo wong iku tak amala angan-angan sopo man wajada mongkon nemu sopo man kula kitabin ing sekabian kitab ungzila kang den turunake apa kula kitabin yakulu ngendika sapa kula kitabin lahu maring man ittaqi wa diyasira Allah iku insyaallah subhanahu wa taala wa min akhlaqi lan iku setengah saking akhlaqi ulama salaf radhiyallahu anhum atahayyu utawi cawe-cawe lil wukufi maring sowan baina ya jayyilahi taala ing dalem antaraning ngarsane Allah taala fi kulli salatin ing dalem saben-saben salat min awalil waqti saking kawitane wektu bakana mongko ana sapa ahaduhum salah siji ning ulama salaf iku yastasngiru ngrasa sapa ahaduhum ngandhamatallahi taala ing keagungane Allah taala sayan kelawan setitik pasayan mongko kelawan setitik min khini wuduhi awit mongsone wudune ahad wa min khini yunadalan awet mongsoni din undang sapa ahad bihaya ala sholah kalan haya ala sholah wih kudu wis wudu masa sing pujian sampai ndumli-ndumli orang mangkat karmu piye haya ala sholah kudu wis wudu hatta yasila sehingga tumeka sapa ahad ilal khuduri maring sowan ma'allah ta'ala sartani Allah ta'ala bihasabi makomi iklan milang-milang makomi ahad lasiaman opo manek ingkana lamun ono sopo ahadum salah si jining ulama salaf iku yutoli u ningali sopo ahaduhum ilman ing ilmu kebelas sholati sak durungi sholat
Aupi khusu matin uto ing dalam poro padu Aunah wadhalika uto sepadani mengkono-mengkono ilman Au khusu matin Fa'inna istijlabal huduri krono setuni nari iteko Nani ngatasi ahad iku ba'idun aduh Ila ingkana angin lamun ono sopa ahad iku yasta itu cawes-cawes Sopa ahad lahumar yang hundur Mingko beli tuku lil waktu saking sak durungi manjingi waktu. Pemene sak durungi manjingi waktu wis wudu. Sak durungi manjing sholat wis siap-siap wis toto-toto. Jadi ngolek wayah adzan wis standby sholat qobliyah. Aro sholat ba'diyatal adzan. Wabil hadis lan ku ing dalam siji hadis. Khamsu sholawatin ta lima pira-pira sholat. Kata bahuna maji pake ing khamsu sholawatin sapa Allah taala alal ibadi ngatasi kawula iku faman mung kote sapane wong iku jaat teko sapa man bihinna kelawan khamsu sholawatin lam yudayi kaleh ora niat-niatake sapa man min guna saking khamsu sholawatin sayan kelawan setitik utawa kelawan suwiji-wiji istighfafan krana ngentengake bihaqihina kelawan hakke khamsu sholawatin Kana mongko ono iku lahu kedui manopo ahdun janji Ngindallahu ta'ala ono ngersani Allah ta'ala ayyu deki lahu nyentong lebu aki sopulo ingman aljana ta'ing Suwargo ane uang sholat limang waktu Mboten disiak-siak nih Waktu nih setitik pun mboten ngremehaken Apan kurungwan dan dia tetap budal Mongko wong indui perjanjian karo Allah bahwa dia akan dimasukkan ke dalam surga. Wabil hadis ilang dalam siji hadis ayatun halimaneh. Awalu mauti kawitani barang yuhasabu kang den hisabi kelawan masopal abdu kaulo yaumal kiamati besok dino kiamat iku as-sholatu sholat nang sholat itu jadi gaya gampang wis pokoknya sholat itu sampai itu lo ingin itu diwasiati ya rumbah dia makhrus Lek neng pondok tenan le ojo gampang nih karo sholat berjamaah. Lek kowe produk mendu titik ndak masalah. Ngaji rapatek pinter ndak masalah. Neng ojo gampang nih karo sholat jamaah. Lek kowe sholatmu jamaah mbok jogo neng pondok. Kowe sholat mulai paling elek dewi derajatmu ngimami tahlil. Ngoten niku pun. Tapi lek kowe gegampang karo salat, sembrono karo salat. Ilmu mu angel kon manfaat. Dadi salat ojo digawe gampang. Fa in wujidat mongko lamun den temu apa salat tamatan hale sempurna. Kubilat mongko den trima minhu saking abdu apa sairu amalihi sekerine ngamali abdu. Wa in wujidat lamun den temu apa salat nakisotan hale kurang. Rudha mongko den tolak ane ngatasi abdu apa sairu amalihi sekarine ngamale abdu wabil hadis lan ing dalam siji hadis aidon halimane man utai sapa wonge kolam yutim ora nyempurnakake sapa man ruku as-salati ing ruku'e salat wala sujudalan ora sujude salat wala khusyu'alan ora khusyu'e salat kharajat mongko metu apa salat waya hale utai salat iku saudaun ir mudlimat tuntur peteng takulu ngucap apa sholat lisohi biya maring wong kang duweni sholat doya aka muga-muga niak-niak ake ing sira sapa Allah Gusti Allah kaman doya tani kaya oleh niak-niak ake sira ing ingsun hatta ida kanak sehingga nalikani ono apa sholat hai susah sekirani karep sapa Allah ta'ala Allah ta'ala lufat mongko den lempit apa sholat Kama yulapu kaya oleh din lempit apa asaudu pakaian al-kholaku kang amoh Bayu durabu mungkatin bihandemake Biha kelawan sholat apa wajhu wajahe sohibu sholat Sholat orang khusuk, sholat kok centak-centuk aro merem Wih podo aro klambi amoh diuntel-untel itu bihandem nih raya puanganan nih Sholat kaya ngunuh sholat apa Wakanalan ono sepait at-tanuhi Sa'id At-Tanuhi rahimahullah iku kulama sholat kapan-kapan sholat sapa Sa'id tasiru mengko dadi apa dumuhu luwe Sa'id iku tatana saro rontok apa dumuhu ngala khodi ngatasi pipine Sa'id Sa'id kapan sholat iki langsung luwe ceblok neredeg gemeter pipine godres loh walihiyatihilan jinggote Sa'id
Kala ngendika sapa rawi waro alani ngali sapa Hasanul Basri, Hasan Basri rahimahullah. Rajulan ing wong lanang yusolli kang salat sapa rajulan. Wa wahlati rajulan iku ya basu dolanan sapa rajulan. Pilih yati kelan jinggote rajulan salat dolanan jinggot. Nginang ngene ngono. Pasami ahu mongko krungu sapa Hasan Basri ing rajulan. Wa te rajulan iku ya kulo ngucap sapa rajulan. Pi sujud ing dalam sujud rajulan. Wa sujud ya muni ngendi Allahumma zawwijni fil jannati minal khuril ain. Allah matuk insyaallah zawwijni ngrabekno tuan ing kula fil jannati ing dalam swarga minal khuril ain saking midodari. Manyatane barang tukiru kang ngantengake bi kelawan mopo aine mripat ingsun. Pakola mengko ngendika lahum maring rajulan sapa Al Hasanul Basri, Hasan Basri. Ya hadza. Hei, iki rajul maro aitu rani ngali sapa ingsun khotiban ewong kang ngelamar lil khuri maring midodari akola engkang luwih setitik apane hayaan isine mingkat tinimbang saking sira. Aku rung tau wong ngelamar midodari sing ndak patek duwe isin. Ya awakmu kuwi ngelamar midodari ra duwe isin. Tah tubuh ngelamar sira al khuri ing midodari minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wa anta halim ta'i siro iku tala'aku dolanan siro ngelamar midodari dolanan jenggot apa ditompo model mengunuh wakanalan ono sop amirul mu'minin Ali radhiyallahu anhu iku idha hadir nalikani hadir apa sholatu sholat yasfaru mongko pucet apa launuhu rupani Sayyidina Ali wa taghayyara lan berubah apa launuhu Ali ki apan wayah salat niku wajah pucet basi pun langsung berubah wajah wa yaqulu lan ngucap sapa Ali annaha setuhune salat iku amanatun amanah wa annaha lan setuhune salat iku uridat den pentokake apa salat ala samawati ngatasi pira-pira langit wal ardi lan bumi wal jibali lan gunung fa'abaina mongko nulak apa samawati wal ard wal jibal an yahmilaha to ayahmilaha ing yen tonggowo apa samawati wal ard ing salat wa hamalat halan gowo ing salat sapa ana ingsun wala ajri mongko ora weruh sapa ingsun hal aufa hal ufia ana to nuhoni sapa ingsun bi adabia kelawan tata kramane rahimahullah iku yakulu ngendika sapa Wahab kala dawuh sapa Dawud Nabi Dawud alaihi salatu wassalam ya rabbi duh pangeran kula man utai sapa iku alandi wong tuk balu kang den trima apa salatuhu salati alandi sapa wong sing diterima salate wayam bahilan sayuk dolau ketuwi alandi apa ayat kula yen to mlebu sapa alandi baitaka ing omahira yakni ngersakake sapa Dawud al masjid ing masjid wa kamu kau paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilahi maring Nabi Daud man ya iku wong tawandu akan tawandu sapa man li azmati krono keagungan ingsun wa qata alan megot sapa man naharuhu ing awane man bidzikri kan dzikir ing ingsun wa kafalan nyegah sapa man nafsahu ing nafsune man anis syahwati saking syahwat min ajli saking arai ingsun wa at amalan aweh pa ing wong kang duwe sing tak tampa salate wong sing tawanduk ngegune aku sing jungkung awane dikir nang aku sing nyegah hawa nafsune krana arahe aku lan aweh mangan nang gene wong luwe wa awalan musyake sapa man alghuriba ing wong kang ngumbara wa rahimalan melasi sapa man almusaba ing wong kang kena musibah padahal kamangka mengkono-mengkono man iku alati wong yang baik kang sayuk jolahu kedua aladi apa ayuk kola yang kau den lebu ake sopa aladi baiti ing omah ing sun ae janah wa uji balan den sembadani apa dunga uhu wa uji bulan nyembadani sopa ing sun dunga ahu ing dungoni aladi wa kanalan ono sopa al hatim al asam rahimahullah ta'ala iku yang kulungan diko sopa hatim masalah itu ora sholat sopa ing sun sholatan kelawan sholat kotu babar pisan ila warai itu kejaba ningali sapa ingsun mak ing barang atai tukang nekani sapa ingsun bi kelan ma pihak ing dalem salat min suil adabi bayane saking olone tata krama
aksara kelawan luwih akeh mimati nimang saking bareng paal tukang agawe sapa ingsun piye ing dalam salat minat taati bayane saking taat wa kanalan ana sapa Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma iku yakulo ngendika sapa Abdullah ibnu Abbas rokngatani utawi rong rekaat ma'akhuduri qalbin sartane hadiri ati iku khairun luwih apik luwih bagus min alfi rokngatin tinimbang 1000 rekaat wal qalbu kali utai atiku sahin lali dadi rong rekaat hadir atine seakan-akan dia melihat Allah utawa mereka merasa disawang karo Gusti Allah itu lebih baik daripada 1000 rakaat tapi atine murat marit ra karo-karuan. Waqad kana lan teman-teman ana sapa Ali ibni Abdillah ibni Abbas radhiyallahu anhum iku yusamadin arani sapa Ali as-sajjada ing wong kang akeh sujute lekasrati sujudi krana akeh sujute Ali dadi Pak Sajjad niku wong sing akeh sujute. Wa kana lan ana sapa Ali ku yakulo ngendika sapa Ali annal khudu'a satune diple-diple fihi ing dalem sujud iku abdulu luweh utama minal khudu'i tinimbang diple-diple fi ruku' ing dalem ruku'. Walidhalika mongko krana arae mengkono-mengkono abdulu kuntu ana sapa ingsun iku uksiru ngekehake sapa ingsun fihi ing dalem sujud. Kilajeng ngendikaake kana ana apa wirduhu wiritane Ali kula yaumin ing dalam saben-saben dino iku alqur'atin 1000 rakaat. Wiritane lo salat 1000 rakaat mendino. Oh salat tarawih 20 rakaat iku kudu mlayu. Wa kana lan ana sapa Umar ibnu Abdul Aziz rahimahullah iku yasjudu sujud sapa Umar pi salat ing dalam salate Umar alat turabi ngatasi lebu dunal hasiri kelan tanpa kloso sujud ora sah dilemeki sajadah gembagus sajadah rampu emoh iya modelmu apa ngono iki waya kula lan ngendika sapa Umar ananda dikasih kuning mengkono-mengkono sujud ngalat turab sujud ning lemah iki lho iku akrabu luweh markake ilal khudu maring dipli-dipli baina yadayi lillahi ta'ala ing dalam antaraning ngarepe Allah ta'ala. Wa kana lan ana sapa Sufyan As-Sa'uri rahimahullah iku yaqulu ngendika sapa Sufyan laqad adrukna teman-teman nemu sapa ingsun ana saing menungso wa ahadum kalite salah siji nas iku idza dakhala nalikane mlebu sapa ahad al-masjid ing masjid irta adam kon redeg gemeter sapa ahad wa taghayyara lan berubah sapa ahad min sidati haibati lae saking bangete wedi maring Allah ta'ala hatta layaki sehingga orang nerima sapa ahad sayaan ing suwici-wici min umuri dunya saking perkara dunya wayat halulan lali sapa ahad ngkuli sayain saking saben-saben suwici-wici waqad kanalan teman-teman ana sapa sayyidina guru ingsun sayyidi Ali Al-Khawas nyatane Gusti ingsun Ali Al-Khawas rahimahullah iku akhara ngakhirake sapa Ali Al-Khawas min idrokati min man ing wong adrok tuh kang nemu sapa ingsun ing man min rijalin saking pira-pira lanang hadal makoma ing iki derajat kana ana sapa Ali Al-Khawas rahimahullah iku layata jarra'u ora wani-wani sapa Ali ayat kulangin to mlebu sapa Ali al-masjid ing masjid ila tabaan ning krana manut linasi maring menungso. Wa kana lan ana sapa Said ibnul Musayyab Said ibnul Musayyab rahimahullah iku yaqulu ngendika sapa Said man utai sapa wong iku jalasa lungguh sapa man bil masjid ing dalem masjid fa inna mayu jali sumung aing mesjine lelungguhan sapa man robahu ing pengarane man azza wa jalla lungguh ning masjid kuwi asine lungguh lelungguhan karo Gusti Allah wong masjid niku Baitullah masjid niku Baitullah dadi aja dingke sembarangan masjid niku. Wasayati lan bakal tumeka alam nasi ngatasi menungso apa zamanun zaman ya jelisuna podo lungguh sapa nas bil masjid ing dalam masjid halakon-halakon halih ngelompok-ngelompok halakon-halakon yang ngelompok-ngelompok iker-iker ngoten ada hadis suhumu ta omongane nas
ing dalam masjid iku adunya dunya. Wala tujali sumangka aja ngancani lungguh sira kabeh ing nasane nek wong ning masjid iker. Wong lima, papat muter enten sing diomong ning niku dunya. Piye bisnismu? Piye lek mau nandur kangkung kae? Piye lek mau ngingu iwak kae? Piye wedhusmu? Aja mbok kancani lungguh wong model ngoten niku. Lek ngomong ning ngono kuwi aja ning jero masjid, nang Tegalan lho ngomongne. Kuwi gramehmu piye ning Tegalan, aja ning jero masjid. Jero masjid iki dingge zikir, dingge istighfar. Kul tu ngucap sapa ingsun haga utawi iki hadis. Iku fil hadis ing dalam hadis al-mubah kang mubah. Pama mengkoti apa iku balu kating kahiro biman kelawan uwong. Ya jeli sukang lunggu sapa man fil masjid ing dalam masjid. Yastahi buna hale padha ngrasani sapa nas ing dalam masjid al ulama ing ulama. Apa meneh ning masjid ngrasani kiai. Ning jero masjid sing dirasani kiai, kiaimu itu koclok ngono dal piye. Was sholihin lan wong saleh-saleh ning masjid ngrasani ulama, ngrasani wong saleh. Ra usah mbok kancani lingguh model wong ngene iki. Nas alun nyuwun sapa ingsun Allah Gusti Allah al afiyah ta ing waras. Pak lan mongko ngertia sira dalika ing mengkono-mengkono madkur ya akhi sedulur ingsun wa ta khosha alan merdia-merdia khusyuk sira ngasa menawa-menawa iku tasiru dadi sira iku minal khosyiina setengah saking gulungane wong kang padha khusyuk-khusyuk kabeh walhamdulillahi rabbil alamin. Wa min akhlaqihim lan iku setengah saking akhlake ulama salaf radhiyallahu anhum zikruhum tawin nuturing ulama salaf limanaki bi aqronihi maring pangkate utawa kebagusane kanca-kancane ulama salaf alladzina rupane wong akeh yaqrahunahum kang sengit sapa ulama salaf ing aqron wayahsuduna lan drengkene sapa ulama salaf ing aqron wala yasuddahum lan ora nyegah ing ulama salaf apa hasaduhum drengkene ulama salaf lahum maring ulama salaf wa adawatuhum lan oleh nyatro ning ulama salaf ngantikrihim saking nuturi salaf bikhoirin kelan bagus. Kancane mesti dilem-lem mboten didrengkeni ngoten mboten mesti dilem-lem disanjung-sanjung. Maqot kanalan teman-teman ana iku baina Umar antaraning Umar Ibnul As wa Khalid Ibnul Walid lan Khalid bin Walid rahimahumullah apa ba'du sa'in setengeng suwiji-wiji pada karo mongko nutur sapa kaum Umar ing Umar ngendah Khalid ana saniki Khalid Yaman ing dalam siji dina. Wa asna mongko ngalem sapa Khalid ngene ngetase Umar khairon ing kebagusan. Pakila mongko den ngendikake lahu maring Khalid ana setune Umar iku yaqra haka sengit sapa Umar ing sira. Pakola mongko ngendika sapa hab sapa Khalid ana ladhi setune wong kana kang ana sapa ladhi ku bayanane ing dalam antaraning ingsun iku lam yabluk ora tumeka apa alladhi ila dinina maring agama ingsun. Indah usutu kepokol wakot takholak tu teman-teman gawe pekerti sapa ingsun ana ya pa ingsun bila nika kelan mengkono mengkono dikrul manakib bihamdillahi kelan muji ing Gusti Allah wadah kartulan nutur sapa ingsun manakib a'da'i ing manakipe ing pangkate musuh ingsun wa muhasadilan wong kang drengki ing ingsun minal fukara ibayani saking pira-pira wong pekir wala ulama ilan para ulama binandori kelawan ningali ila janibihim maring arah-arahe akda la ila janibi ora maring arah-arah ingsun fa ini mongko setune ingsun iku la waadi ora nyu iku la waadi ora musuhake sapa ingsun ahadan ing wong suci minal muslimina saking wong muslim lah do nafsi ing bagiane awak ingsun wa inna ma huma in bisni utawi akda iku aladina wong akeh yu aduni kang musuhi sapa aladina ing ingsun li adami tandhuri krana ora anane pertelo ingsun lahu maring aladina bimaklan barang yujibu kang netepake apa ma al adawata ing permusuhan mintarki salatin bayane saking ninggal salat au surbi komrin utawa ngombe arak au ta'awunin nasi utawa nulungi menungso idza zakaruna kene nutur sapa nas binna ko isi kelan pira-pira kekurangan min waraihim saking burine nas
Amuza kimatin utawa oleh desekani nas pi umuri dunya ing dalam perkara dunya wanah midali kalan sepadane mengkono-mengkono tarku sholah ila akhirih ada utawi iki zikrul manake ma'asid dati adawat ing sartane banget ya oleh musuhi nas lima ring ingsun wakot jahat tulan teman-teman dati ake sopa ing dari kain mengkono-mengkono dikrul manakib kal burhani koyok gini pertondo ngala inayatila yang atasi oleh nulungi Allah Ta'ala bikinan ingsun fa inna ghaliban nasi kronos duni kaparai menungso ikulah yang syarifu ikulah yang syarohu radadi jembar atini sopo alani lidzikri ismi adwihi krono nutur jenenge musuhe alani ngalalisani ngatasi lesane alani padelan opo maneh nan ayung siro saking yento gelar sopo alani mahasinahu ing kebagusane adwi penal akroning dalam antarani pira-pira konco wakot dakarnalan teman-teman nutur sopo ingsun pi kitab bil minani ing dalam kitab al minat jumlatan ing jumlah min idhanihim saking oleh ngelara ake alladina babakduhum mengkoti setengah yang alladina iku sa'alumaku sopo bakduhum pikot lai mawatin ing dalem pikot lai pikot li ing dalem mateni ing sun marotin kelantirang pirang ambalan wabakduhum lan setengah yang na alladina iku sa'alumaku sopo bakduhum pi ikhroji ing dalem ngeto ake ing sun min misro saking Mesir wabak tuhumu tayo setengah yang aladina ikut dasa manjingake sopo bak tuhum pi kutubi ing dalam kitab ingsun ngako ida ing akoid mukhalifatan kang nulayani li ahli sunnah maring ahli sunnah wal jamaah wa asya ihalan piro piro gumelare ahli sunnah wal jamaah ngani saking ingsun pi misro ing dalam negara Mesir wal hijaz lan hijaz sama gretini barang asarna kang isyara sopa insul ilahi maring ma fi khutbati hadal kitab ing dalam khutbah ikilah kitab wa ba'du mentai setengah yang ala dina iku iftaro gawe-gawe sopa ba'du mengalaya ngatasi insul ngindal basa nalikane ngindal basa nalikane nguncara aki ngalal waziri ingatasi patih basat kelawan nguncara aki masyron ing negara Mesir umuron ing pira-pira perkara layang baik kang ora sayok dolil mukmini kedua wong mukmin apa ya tanah pandon yen to ngucapake sapa mukmin biya kelawan umuron wa madharu jamil anda utai nggon ubengane sekabianing piloro ala diwaku akang tumibo apa anda limaring ingsun iku min salah sati angkusin saking telu pira-pira awa-awaan min ahli Misra saking ahli Mesir miman saking wong yung sabu kang den bangsa aki sepeman ilal ilmi maring ilmu was sholah kilan sholah wakot daro jalan temen-temen budalan sepo asalah satu telu ila rahmatillah ya maring rahmati Allah Ta'ala wa abrok tulan lebaran sepo ing sun dimatahum ing tanggungane salah satun bidaroni ing dalem dunyo akhirat wa inna ma jakartu aim sinin tut sepo ing sun dalika ing mengkono-mengkono matkur li tata asa drapun dadi litata asa drapun dadi luas bi kelawan ingsun sapa ikhwani sedulur ingsun pitahamulil anda ing dalam nanggung piloro min ahli asrihim saking ahli mongsone ikhwan ma'a anna haula isalah sati sartane setuhune mengkono-mengkono wong telu ikwal angpasu kang luweh bagus kanu ana sapa haula iku yakrahu sengit sapa bakdum setengah ing haula bakdun ing setengah kang weneh walakin ijtama wa tetapi ini sepakat sapa haula kulluhum yuskabiani haula ala yang atas ingsun li muzahamatihim krana oleh desekan ingsun lahum maring haula bidak wa kelan ngaku-ngaku pi ismi sholah ing dalam jeneng sholah wal ilmi lan ilmu la ghairu duduk liyane pasona umangka agawe sapa haula li maring ingsun al anza ing pilor ngala sunu pening atase pira-pira warna wa sairu ahli Misr ta sekiranya ahli Mesir iku yarudu nulak sapa sairu ahli Mesir salamun ta keselamatan iku alaya mugo tetep ing atase ingsun waqad balaghtu lan teman-teman tumeka sapa ingsun pi dzikri manaki pi haula isalah sati ing dalem nutur
manakipe mengkono-mengkono wong telu fitobakote ulama ing dalam derajati para ulama wasufiyati lan ulama tasawuf wa zakartuhum lan nutur ingsun ing haula isalasah bi ahsani dzikri lan luwih bagus-baguse sebutan bi dzima kelawan lelawanane barang paaluhu kang agawe sapa haula ing mama isartan ingsun idharon krono nglahirake lima maring barang mana kang wis paring kanugrahan sapa Allah taala taala bi kelawan ma'ami ngatasi ingsun minal afi bayani saking ngapura wasofilan tegese ngapura wal musamahati lan tegese ngapura wal yaqtadilan becik manut bi kelawan ingsun sapa ikhwan pira-pira sedulur walam aklam nan orang ngerti sapa ingsun ana ahadan setune wong suwiji ku sabakon ndisiki sapa ahadan ing ingsun ila misli dari kamaring sepadane mengkono-mengkono ngapura min akroni saking konco ingsun balil mangkulu bali utai kang jen elih anbak dim saking setengah akron iku muka balatul akdai perbandingane musuh binadiri makelan tunini barang pak alukang agawe sopo akdak walhamdulillah sekabing kuji kuli laku ngani Gusti Allah Allah di kholakon akang dada ake sopo Allah di ingsun biandal kholki kelan ikilah makhluk al-Muhammad jikang bongso kanjeng Nabi Muhammad waja'alana lan muka-muka dada ake sopo lo ingsun miman saking gulane wong lam yajus kang ora wenang bisayati kelawan kaalan apa asayatu kaalan wakin yakku tetapi ngapura sapa man wayas pahulan tegese ngapura sapa man walhamdulillah sekabing puji kulilai kagungan Gusti Allah rabbil alamin kang mangarani wong lam kabeh alghafur kang akeh ngapurane arrahim kang akeh welase wala ilaha lan ora ana pangeran kang hak den sembah illallah kejaba Gusti Allah tamma wis sampurna apa kita sumakola wallahu alam bisawab. Niki dungane mengke bar tarawih. Saniki buka yen. Sumakola wallahu alam bisawab.